Tak penting. Ada sia-sia mengharap. Yuk bersama D and D. Musik. Okay. Iki tondone, tondone merdeka itu. Iki tokone tutup kabeh do nonton. Merdeka. Penontonnya 2000. Buat Pasar Kliwon Blok D. Iki bloke wong dasteran kabeh. Eh? Ya piye pelanggaran ah? Ya piye nunukku disutuk-sutuk kare. Lak lara kabeh. Thank you.
Terima kasih Tata. Ya. Iki sing nyanyi koyok perawat kabeh.